sarang itu ngetan balik ngolan kakak rencing boleh Alhamdulillah bengi iki malam Rebo Paing. Wungon ya. Sesirih riyadhah tirakat ngersani Gusti Allah. Muga-muga penjangkane Mas Gareng, Mas Petruk lan aku nggone ndongake kutha Klaten tetep kasto Ibu Aja Sri Mulyani tetep kabul. Kabul kabul kersane ngalah Allahumma. Amin. Bengi iki ora tedeng aling-aling aling-aling tedeng wayangan kampanye suksesnya Ibu Mulyani Mas Yoga Hardoyo dalam rangka mencalonkan
bupati, wakil bupati Kabupaten Klaten. Oh iya. Lan wayangan iki ragate murni dari relawan. Relawan sapa, Gong? Mas Juwardi saka Palar lan uga sumbangan saka Mas Kondang Jakarta, Ketua Pepadi Pusat. Tepuk tangan untuk Mas Juwardi lan Mas Kondang. Aku melu seneng. Wis dadi ujungku pokoke relawan siapapun yang akan wayangan demi suksesnya pasangan nomor pira, Gong? Satu. Iki tetap dilabuhi kanthi lahir batin, insya Allah berjuang bersama-sama. Oh iya, Gusti ngijabahi le, tetap semangat utamane para kader lan relawan mulya, aja nganti kendho barisane. Iya. Kenapa kok awake dhewe milih Ibu Haja Sri Mulyani? Sebabe kajaba ndek iki wis tak aturake iki akeh banget sebabe. Ibu Haja Sri Mulyani disawang saka teori kepemimpinan ing bab kecerdasan, keyakinan, ketekunan, integritas, kemampuan bersosialisasi lan kecerdasan emosional sangat signifikan lan berpengaruh. Oh iya. Bab kecerdasan terus utawa kecerdasan ngene. Bab kecerdasan, kemampuan intelektual Ibu Haja Sri Mulyani tidak bisa diragukan lan sangatlah kuat. Krono 4 tahun mampu menganalisa permasalahan Klaten dengan sangat baik dan bijak. Lho kuwi. 4 tahun memimpin Klaten dengan single factor hanya sendiri, namun mampu membawa Klaten kemajuan-kemajuan yang sangat pesat. Oh iya. Kuwi kecerdasan. Iya. Keyakinan. Ibu Haja Sri Mulyani merasa yakin dengan kemampuan dan keterampilannya. Dengan keyakinan diri, beliau sanggup dan merasa yakin dalam upaya mempengaruhi orang guna membangun Klaten dan mengajak untuk membangun struktur dan infrastruktur Klaten. Ngono ya. Nomor 3 terus ketekunan kok. Ketekunan adalah hasrat untuk menyelesaikan pekerjaan dan mencakup karakteristik seperti inisiatif, keuletan, dominasi, dan hasrat. Beliau Ibu Sri Mulyani bersedia untuk memaksa diri, bersedia untuk berkorban diri, proaktif, dan memiliki kemampuan untuk bertahan saat menghadapi hambatan-hambatan. Dan orang yang tekun juga menunjukkan dominasi ketika pengikut perlu diarahkan. Ketitik, ana bukti ini. Ibu Haja Sri Mulyani iki awan bengi nyambut gawe ora mitung wanci, ora mitung papan. Sing penting gawe tanpa leren dileksanake sing baku ben kelakon pangajabe warga Klaten. Oh, ngono iya. Kula ngantek Mas Nano rauman nggon. Iya. Kuwi mergo saka beliaune pancen tekun nggone modern nyambut gawe. Papat integritas Kang Gareng. Integritas adalah karakter kejujuran dan keteladanan. Orang yang patuh pada sekumpulan prinsip yang kuat dan memikul tanggung jawab atas tindakannya. Dengan integritas yang tinggi, Ibu Haja Sri Mulyani siap menginspirasi dan membawa apa yang menjadi perintah-perintah warga Klaten. Oh, ngono. Heeh. Sing ping 5 kemampuan bersosialisasi terus. Nah, ngene. Kowe nek kleru aja muni. Begini nek lambemu iki kekamban aja muni, sing muni Petruk wae. Ngene kok. Sing bener kuwi bersosialisasi. Lah iya bersosialisasi. Kaya pandut dai. Bersosialisasi kuwi ibu telah menunjukkan kemampuan sosialisasi yang baik. Sosialnya baik. Dasarnya bersifat ramah, terbuka, sopan, kooperatif, dan diplomatis. Beliau peka terhadap kebutuhan orang lain, menunjukkan kepedulian untuk sejahteranya warga Klaten. Ketitik orang-orang wong miskin Klaten kuwi. Kurang apa ing kesehatan dicukupi karo beliau, membuat kebijakan yang pro rakyat. Beliau parat umume, ya khususnya kene iki. Biyen kene iki jamban desa ra eneng. Sanitasi berbasis masyarakat ora eneng. Ning wis kaasta beliau Ibu Haja Sri Mulyani, sanitasi berbasis masyarakat ndek ingi iki wis diverifikasi. Oh ngono iya. Wis entuk biji saka Klaten. Jamban desa wis
ora meragukan kabeh warga do duwe WC dhewe-dhewe. Dadi nek guwang ora ting ranguk ning kalen kaya mbiyen kae. Oh iya. Kuwi kuwi mergo beliau pinter mengadaptasi masyarakat iki pinter. Terus ingkang pungkasan kecerdasan emosional. Emosional Ibu Sri Mulyani telah terbukti peka lan tanggap terhadap kultur masyarakat Klaten sehingga tidak gagap dan selalu sabar dalam situasi apapun. Oh iya. Mula ledomuni perubahan-perubahan iki perubahan sing piye? Do melek mripate. Oh iya iya. Pembangunan wis cetha wis meningkat signifikan Kabupaten Klaten. Ing ngatasi Klaten iki kebak defisit dana ya kurang ning ewadene iso mbangun kira wis alhamdulillah. Oh iya iya. Aja gampang le gawe ino lan aja gampang kok terus jari ibu kira nyambut gawe kuwi pikiran sing kotor, pikiran sing ora seneng. Oh iya. Perubahan-perubahan yang menuju ke hal yang baik, Ibu Sri Mulyani siap membawa perubahan untuk membangun Klaten lebih baik dari sebelumnya. Ah iya, iya. Nang ana perubahan liyane, wah engko ora urung ora nyambut gawe malah mung arep sibuk le ndokok wong-wonge dhewe kuwi mau. Oh iya. Heeh. Kuwi sing dadi aturku. Matur nuwun karo panjenengane Mas Juwardi karo Mas Kondang. Saka senengku lan aku mengidolakan beliau Ibu Haja Sri Mulyani aku nganti gawe lagu. Lagu ni apa? Cindel dawet tapi ketan. Oh. Tepake ditokke sik Bu, Bu Dewi. Ah, jan. Oh iya sing enak gambare. Nah, kene do ngate kabeh. Sing semangat, sinden ngantek do ora semangat titenono kowe. Iya. Sisir ora tak duwi seragam kowe. Iya. Yo, lagune pundutane Mas Juwardi. Cindel dawet tapi ketan. Dados. Thank you.
aduh jan lagune cendhe dawet ape ketan nggih. Wah tenan kok. Semangat menggelurakan hati kita masing-masing. Saiki relawan-relawan padha cedul. Oh iya. Ning tetep ngerti nyang santun nyang sopane. Oh aja kuwatir. Ngerti jangan tata krama piulang Jawa ra ninggalke. Oh iya. Bismillah pokoknya aku kirim salam kanggo dulur-dulurku relawan kabeh sing ana penjuru Kabupaten Klaten. Mau sore relawan Karangdawa tumplek-blek eneng kene matur nuwun Mas Hartono. Wis tekan kene mau wah jan nganggo seragam kabeh. Sembah nuwun. Lan iku gawa layang akeh banget ditiba neng aku layang apa? Layang elektronik. Dulur mulya bersatu juring bersatu. Semis laporan kabeh. Mbah Samono laporan Mas Purwoto, Mas Sutriyatno. Ora lali kabeh wis padha ana sing kepareng rawuh ana kene. Ya sembah nuwun. Lan iki uga ana cah Gunung Gandul ikut berpartisipasi merilai wayangan. Semoga Ibu Hajah Sri Mulyani sukses. Amin. Turnuwun cah Gunung Gandul, Mas Matius, uga Haji Sun derek nyiarake, uga Sanggar Cemara, Bagong Group Channel, SBA TV, komplit komplit pokoke. Ki dhisik-dhisik Kang, pundutan saka sapa to? Saking penjenengane Bapak Insinyur Haji Tumiyono MBA. Mas minta lagu bawa Yogyanira Kang para prajurit lanjut gending gugur gunung. Partisipasi 1,5 juta. Waduh, nggih matur nuwun Pak Ditu. Iso nggo tuku wedang. Iso nggo renang wedange. Iya. Ingkang nembang nyuwun Mbak Maratu Solikah. Nggih, sembah nuwun. Ayo diatur nggih. Iki pundutane saking Joglo Tumiyono. Oh iya. Tak kirimke kok kanggo Mbah Dar sak CS nggih. Mbah Dar sak CS kula kintun lagon. Mas Dalang nyuwun lagu Cendol Dawet kangge penyemangat tim pendukung Klaten Mulya. Jujur tegas merakyat anti korupsi. Lanjutkan Mas Juwardi. Sampun Mas Juwardi. Pokoke menika kula kintun dumateng Ibu Warsini Tumiyono utawi Ibu Budhe. Warsini matur nuwun Budhe ben malam Jumat ngirimi ransum kanggo kanca-kanca dalang Klaten. Oh iya. Kanca dalang Klaten ndak malam Jumat wayangan ning kene. Iya. Wasi podo sukarela tanpa tekanan membantu Ibu Hajah Sri Mulyani mergo rumangsa diopeni. Oh iya. Iki meneh ana sagengane Mbah Dar. Mbah Dar ana Joglo. Mas menika nobar ing pos Rondo Jetis RT 5 RW 2 Desa Karangdawa Kecamatan Karangdawa. Cendol Dawet ketan gaspol kita lanjutkan. Nyuwun lagu kanthi atur kagem relawan Karangdawa Mulya lan ugi kunjuk Bos Tristianto sugeng mirsani enten Jakarta Mas Bagong. Oh nggih, matur nuwun Pak Tristianto. Nggih, menika Mas Tris nggih badhe nderek nyawer. Nggih, Mas Tris kula kenturi nomor rekening. Ayo. Atur nuwun Mas Tris. Nek gugu aku nek njaluk lagu aja diwenehi. Lah ngapa? Ben nanggap dhewe. Lambe. Oh, kene iki ora modal tanggapan, kene iki sukarela. Tenan kaya Mas Kondang, Mas Juwardi iki sukarela. Matur nuwun Mas Kondang. Mikir nyang para seniman, Mas Juwardi ya mikir nyang para seniman. Oh iya. Monggo Mbak Maratus jumeneng, mentaran to. Ketuk. Matur sembah nuwun rawuhipun bapak-bapak tim saking Klaten. Nggih. Mas Narno, para kadang. Wah, sip pokoke semangat. Nggih. Ayem, J. Nggih, bengi iki anu Mbak Maratus. Malam Rebo Pahing. Malam Rebo Pahing. Kuwi wetone buke. Oh, ngaten. Bu Bupati ning ya wetone bapakku. Pak Diyun. Heeh. Dadi iki tak pengeti kabeh. Ben senengku yo karo bapakku Pak Diyun. Ya. Ya bawa. Bawa, Mbak. Maratus nek. Yo. Lek ngrungokke gender ngantek.
Nggih wong nggih, nyuwun pangapunten menika Bapak Tumiyono, dangu mboten nyuwanten. Ha iya. Arep nyanyi neng, wong kok senengane kikim lho. Wis sesuk ya payu campur sari nek senengane kok. Kowe ngapusi ilang penakmu kok. Mboten lho, kula niku bloko suta kok. Ha iya. Iya. Monggo Mbah Paira pengung tindinganipun. Relawan Karangdowo di bawah binaan Bosi Tristianto wonten acara virtual dalem menika persembahan saking Bos Jiwi. Sukses kagem acara dalu. Ugi kagem Ibu Haja Sri Mulyani dados pemimpin warga Klaten sedayanipun. Amin. Relawan Karangdowo siap bertempur melawan beliau sampai titik darah penghabisan. Lanjutkan. Oke. Tur nuwun Mas Sony. Ayo. Uga tak kintenake dulur-dulurku relawan Lindu Aji. Ya rawuh. Relawan Lindu Aji jumbring bersatu kabeh tak kirimi lan uga sing ana posko kulon kono sing lagi dodokan. Ha iya. Piye to iki? Angger do melek ngono kuwi ledolanan kertu kuwi ora nganggo dhuwit lho ning dodokan. Apa ya? Mantek keju kae. Aku kon melu nek kon ngasut aku mulih alasan dijeluk bojoku. Iya kuwi. Ya iya no, wakil ke bencok no. Monggo. Dalikun iki derane gali-gali. Sinten menika? Sing gender iki ora jenenge tuwa Dalikun. Kon Dalikun, kuwi sesuk nyoblos nomor pira? 1. Sing banter. 1. Semangat, nomor pira? 1. Mas. Aduh, aduh. Aduh. Kula kok mboten ditangleti, kula sing nyoblos sinten? Cipala kaji kok goblok. Hup. Senengane ra. Sing nyoblos yo garwane. Sinten? Dalange? Garwane kupinge basah. Garwane kok dalange. Kira kok dalange. Aku yo mau. Gareng iki. Yo. Kang kin malo. Tripr
apa? Gugur gunung, gugur gunung, gugur gunung. Dadas. Lolan legowo kanggo mulya ning negara loro telu papat maju papat papat diulang-ulang ngaten mesti enggal rampunge kala bes kontol baris bes. Lolan legowo kanggo mulya ning negara siji telu maju papat papat diulang-ulang ngake mesti rampunge kala bes kontol baris kala bes kontol baris kala bes kontol baris kala kersane Bapak Tumiyono ngersani lagon gugur gunung wis semangat kebersamaan rek. Oh iya, kebersamaan terjalin antara relawan-relawan dan juga seperjuangan warga pendukung mulia untuk merekrut sebanyak-banyaknya masa dalam mendukung Ibu Hajah Sri Mulyani menjadi bupati yang kedua kali di Kabupaten Klaten. Oh iya, amin. Amin. Kebersamaan terjalin dengan baik dan sangat indah. Iya. Wis to aja kuwatir, relawan Gusti Allah ora sari. Ora lokak bakal kebak, ora lempoh saya bakoh waton ikhlas lillahi taala. Gusti hangi jabai sedyaning warga Klaten dimadi, dimadi mulya, mulya ing salaminya. Amin Allahumma. Amin. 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 Sing penting. Mula iki ya tenan, wayangan iki wujud partisipasi. Gandeng iso aku ya omong mayang, ya. Ya partisipasiku ya lewat mayang iki, mula rindik sana gini itu Mas Juwardi, Mas Kundang anggone pengen ngasto atau pengen babar wayang pun boten masalah sak paring-paringi pun kulo tampi sing penting kangge Ibu Hajah Sri Mulyani. Oh iya, kanca-kanca ya ngono, kanca-kanca pengrawit iki ya wis pokoke anggere iku kampanye ngene wis ra mitung. Iya, sindan ya ngono, termasuk iki bintang tamu kita, bintang tamu Klaten yang sudah menjadi ikon warga masyarakat Klaten sapa? Mbak Mimin karo Mbak Apri. Oh, Sukipan, Sukipan. Jumeneng bersama-sama, ayo. Perahu layar, kayak apa? Perahu layar, dadas. Hari rambut, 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 hari rambut
kaya tekele eling patoko iku putanya Terima kasih kami ucapkan Mbak Mimin, Mbak Apri dengan kerelaan yang dalam dan tidak paksaan. Beliau berdua sudah berikrar demi Ibu Hajah Sri Mulyani tidak menerima honor pun diterima pekerjaannya. Tepuk tangan untuk Sukiman. Lha menika rak nggih nulat panjenengan. Nggih. Menika wujud partisipasi gandeng jenengan saged dipun ngringgit yo layang. Kula kalih Apri gaduhipun nggih ngeten timun wungkuk saupamane go cegah lek kanca-kanca pengrawit kula yo mangkat. Betul. Dadi nek dunyo aku wong cilik agro rakyat cilik apa aku yo patut nenggon politik apa aku yo iso menentukan ngene mboten ora babakan cilik gede justru dimulai dari hal-hal yang terkecil saka wong cilik-cilik ngaten menika. Betul. Nah. Dan saatnya seniman harus berpikiran dan berpolitik. Nggih. Tidak masalah. Mboten masalah. Ning nek melu yo melu sing menang. Berperan aktif uga juga ya, Bri. Karena politik akan menentukan langkah panjenengan lan engko bakal mikir panjenengan 5 tahun ke depan itu bagaimana. Ning kono kuwi sampean. Berjuang. Wis jelas yo lek dipikirke kalian ibu ki wis nyoto ya. Sak jure petang taun rak ya dhewe setiap event-event hiburan pemerintah dhewe mesti didhawuhi. Iya, betul. Yo digatekke tenan. Ya. Lah ben iki ora ucap anu ucapan panjenengan sing dianggap hoak dan ini si, nyata ini disekseni dan uga dirawuhi karo beliau Mas Narno si, alangkah baiknya Kanjeng Bupati Sepuh katuran pinarak minggah dateng panggung ngono ya si, monggo monggo Mas Narno tidak mengurangi rasa hormat kula suwun ing kesempatan saking kapan. Sugeng dalu Bapak Bupati Sepuh, sehat Pak? Amin, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, derek remen. Matur nuwun Pak Pam kaking tiyang sedhi kula wau. Nggih, siap. Salam rumah Sebagung lho ya, beres. Nggih. Tenang mawon. Salam tok apa biye iki genahe kula ngoten. Aduh, niku. Wis beres nek kurang ngoten kok ngendikane. Lah nggih. Nggih, Pak. Nggih, niki derek Lidu Haji ngumpul nih tentang meriki ningali ringgit virtual. Tepuk tangan untuk Lidu Haji. Wow, wiwit panjenengan ngantos ibu ngantos sak meniko Lidu Haji ki pokoknya tresnani lahir batin gitu. Alhamdulillah. Setia. Setia. Terus Pak Ketua Wirawuh nih Bapak Aryo. Oh, sembah nuwun Pak. Pun lega. Saran-saran mereka wau. Ibu niki Mas. Nggih, anu mboten ketang setunggal kali foto katuran nembang lan ugi menika dipun piringaken para relawan Juring Bersatu, Pak. Kula nyuwun pangestu nggih, Pak. Nggih. Juring ampun kalah kali wilayah sanese, Pak. Saestu, Pak. Nyuwun pangestu, Pak. Wong kula wau anu kok Pak Kades niku. Nggih. Wah, niki kan kepanggih iki lho, kan. Nggih. Wah, tepuk tangan. Matur nuwun nggih. Pokoke Juring niki sing paling dhuwur dhewe cuak dia sapi lho, Pak. Ngoten. Nggih, rungokno, Cok. Sing dhuwur dhewe tuk sapi lho, Cok. Lah iya tok kok terus dibeleh nggo pesta. Ah, amin. Wis. Catet. Oleh jalur sapi ning ngono sapi loro sing ra oleh dijaluk. Lho, sapi loro? Lah enten sapi kalih nggih kandang niku ra oleh di wah-wah. Napa niku? Lah klangenane bapak mbok kula. Lah nggih. Nggih. Nggih, mugia pasar nomor setunggal dipulihani Pak Yogo mugi pikantuk panjenenganipun sedaya warga masyarakat ing Klaten Kabupaten Klaten. Amin. Amin, Pak. Tepuk tangan saged nglajengaken mulih kumpulan wonten Kabupaten Klaten. Bahwa Kabupaten Klaten yang mandiri berjaya saya di sejahtera. Amin. Dan, amin. Apa lagi? Gie, monggo Pak. Situasi pun gie. Gie, wih mat matan mau monggo.
pamintaku nimasitase. Atot runtut dan sahre mempunyai hak sama lo, mempunyai hak yang sama lo Mas untuk diapresiasi lo. Cenajan wong cilik iki nek ndek karya ya kudu diapresiasi. Iya ya, engko tak keploki. Keploki kok keploki. Ya sia-sia. Rating. Monggo Pak. Iya sarino lan wa. Datang ginggang serambut wamut aduh caketing hati sayembara kanggo warga Juwiring. Siapa wilayah memenangkan pasangan mulya hadiah sapi. Ora baen-baen iki mangsane iki. Saiki lagi lagu usume sayembara. Aku ya arek sayembara. Kenapa menawi panjenengan? Yoga sing paling tertib ngoten mboten napa? Yoga sing paling tertib napa? Sapa sing paling tertib yoga? Sesuk takon ngeterke mulih Mimin. Loh, jaman dhisik ngeterke sindian ki pengpengan lho. Methuk sindian ngeterke sindian pengpengan saiki dok lewa-lewa. Lek semangat ki Mas Rinto. Moga Pak. Ampun gagas omongane ora cetha-cetha. Cedhak tan samulat. Sido ase tuhu. Pinto meme lan pintu. Itu melihat dia cok. Alhamdulillah rezeki anak rapat tak soleh. Iba April. Amin. Berkah. Mboten Mas Bagong nggih. Nggih sembahun. Nuwun mugi sedulur-sedulur kula sedaya ing lajeng Kabupaten Klaten. Nuwun panjenenganipun sedulur Kabupaten Pasar nomor 1. Amin. Kula jasa dimulyani di Pak Yogo Hardoyo. Amin. Yo mimbang wonten 9 Desember ingkang badhe dateng ngampun kesupen coblos nomor 1. Merdeka! Merdeka! Mulya! Mulya! Lanjutkan! Matur nuwun, Mas Bagong. Suwun, Pak. Saiki tak gawe yel-yel dhewe. Sri Mulyani, lanjutkan. Sri Mulyani coblos, Sri Mulyani menang. Ngono ya? Lanjutkan coblos menang. Sing banter. Ku sing ora banter dhewe. Sawerane tak jaluk. Sing banter dhewe takon ngimboi. Wis bacet mlebu ndodo kok dijaluk. Siap ya? Piye Mas? Ya, siap lho. Sri Mulyani, lanjutkan. Sri Mulyani, coblos. Sri Mulyani, menang. Lah ngono lah koyo koyo. Ombo tenan. Piye kowe balenono lek kok koyo kurang semangat ngono lho kowe iki? Ya kowe. Ayo monggo Pak, diabani Pak. Sri Mulyani. Lanjutkan. Lho piye lho, sing tegas. Kok lanjutkan ngono. Sri Mulyani. Lanjutkan. Sri Mulyani. Coblos Sri Mulyani. Lho excited kok excited pokoke doane ngoten lho. Iya. Excited. Piye putri karo piye kakung. Lho kene. Nggih. Lho. Piye suarane wae sok nyenyutke. Iya. Lho suarane hurung Pak Tandang gawene. Iya, lho. Ning luwe HP-e nek asli yo, Lek. Nek swara sing asli yo.
Ayo coba. Ayo. Ya. Sri Mulyani, lanjutkan. Sri Mulyani, coblos. Sri Mulyani, menang. Wah, semangat membara tenan iki. Elok tenan. Yo, saya totalitas beliau yang memimpin lan mikir-mikir rakyate tenan kok edar ingah-ingihi terus ngopo. Iya. Beliau iki dihujat, dipiye-piye pantasan yo. Orang lokro kok ade malah mlepeh iki terus piye ya. Rito semangat to le, aja nindinge kleru ket mau amal. Lah wong kene meneng kok ya meso kate. Iga nindingi. Mbak Maratus kleru nindinge aku napa? Kalah perbawa kowe. Semangat. Nek kangen kali kanca-kanca BG Group niku wis sejak ning Karanganyar kayak ketemu iki to mriyane. Paling kangen karo sapa? Ya jane oke. Nek pun aku milih salah siji. Sing enang ngene. Sing enang ngene. Pak Dito apa? Alah-alah. Pak Dito apa to? Eh, kayak iki ya wong Klaten lho. Kayak putih Pak Dito apa? Telogowatu. Pernah putih Telogowatu. Oke, ditas sik. Sri Mulyani ngono. Tasen sing ngetas kuwi, Mbak. Kan aku mikku gelas. Mas gelas nunjak gelas mingko. Iyalah. Ya, wah, anggere kon marani Pak Topo kok sik dhewe lho. Menika siap Klaten sisih mriko ki ambak. Telogowatu, siap yo, Jirono. Sri Mulyani, lanjut Kak. Sri Mulyani, coblok. Sri Mulyani, menang. Wah, elok tenan. Eh, jadi ae engko ngeterke Mimin mulih. Ngeterke aku mulih. Eh, ya wis jumbo no. Tua ya duwe tua. Malah gempi. Alhamdulillah Pak Ditopo semangat. Nggih, amin. Wilayah Kemalang saat ini jalannya luar biasa, pembangunan ini luar biasa. Iya. Serane dalan elek lek. Lah kono kira ana wong melarat kono suweh kabeh. Wis ta percaya arek golek sing endi, wis rasah macem-macem. Pilihane Sri Mulyani nomor 1 ngono, Pak. Sing wis jelas sing rasah meraba-raba meneh. Lah, ora usah golek kucing dalam karung nek malah lupa. 4 tahun kepemimpinan luar biasa garek neruske, garek nambahi sing wingi-wingi durung iso tercover. Aja percaya janji-janji bullshit kuwi mau. Dadi nganggo le dhuwur-dhuwur keduwuren malah ngunthuk sirahe. Sing ketok mata wae. Ana sing ngono dinasti politik ora politik dinasti. Lah wong sesuk iki pilihan kok dinasti iki piye? Pikirane jeblok ya ngono. Daripada baleni sekonol mending dilanjutkan lak yo ngono. Kecoba nek aku terus ning anakku ning putuku ning tanpa proses pemilihan tanpa demokrasi lah aku. Lah kuwi dinasti. Iki ora kok melalui proses kok sesuk yo bertarung kok rumangsane iki yo bertarung secara sehat. Jiwane iki ngono rakyat. Yo Mbak Ngapri. Iki pendutan utawa karmane Budhe Warsini Tumiyono. Sambung wanci dalu. Alhamdulillah. Mbak Pri, ya. Nggih. Sampeyan ki anggere kepethuk warga Joglo, keluarga Joglo ya pokoke diponis lagu kuwi kudu metu. Nggih, siap. Ya. Singket
Gerle nyuwara apri kok kempule cetha banget ya. Gonge gedhe bareng gonge gedhe kok buwuk tenanane lho. Gumun aku. Ada apa dengan itu? Pak. Pripun? Nyan kok piyai sepuh. Pripun ta? Pantet pantes tinulat sinudarsono. Heeh. Mbok empun, nek ranah pribadi jangan dipublikasikan ada apa menak menjadi pemikiran sing boten-boten. Lah itu tergantung interpretasi sampeyan, Mbak Mimin. Saya itu hanya bertanya-tanya kan boleh. Kok semenjak Mbak Apri nembang kok gonge semangat lho. Berarti kan ada chemistry lho. Ada chemistry antara sing nembang karo lingempul lho. Iki ora apa-apa, ini bukan negatif, ini sangat positif karena loh, saling mendukung positif. Simbiosis mutualisme. Wedi kula nek ngeten, nek menjadi positif mboten masalah. Nek ndelalah ora beneran, terus malah terus nutuk dadi suloyo, niki kan agak beneran. Nek pas lagi ora beneran atine dadi suloyo niku menak dadi presiden buruk menika kabeh. Lah iki piye to rung sida nutuke wis konangan. Apri, kok malah tak jelaske kowe iki tak bela lho arep tak kalah-kalah tak bela kok malah dijelaske ya wis nek ngono ya aku melu sok kapan-kapan. Sesuk jare tanggal 1 rene nek. Tanggal 1 mriki meleh. Wis pokoke kene iki nggo gudang seni mulya iki kene iki, gudang seni mulya. Pokoke dhewe siap mendukung ya iki ya. Dhewe nang kene dadi kawah candra di muka kanca-kanca seniman. Kabisane apa pamerno nang kene tokno nang kene. Nah, jos. Nah aku pas nyorong legenda ini aja jadi koyok ilo suara ini ada yang suara apa bareng suara gede kadang hilang. Nah aku kan orang tetep utuh ya. Ulem utuh utuh ya. Wih wandane mau ngeles ini mau ini pinter mbak nyoba suara wedak ya. Nah ayo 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 silah ya. Dhamenah aja to. Barang siapa memandang rendah orang lain jika dia juga akan direndahkan. Iya betul. Betul neng guliane nek kowe sura. Yo. Menda koyo. Elah. Penyiar rasah ngendikan sik Kak Piki. Men iki nek iki aku. Jenengan etok ora menghormati aku. Pancen aku bocah paribasan Pak, burung puput-pupuk lempuyange. Nesu. Aku ora nesu, Pri. Lah piye? Iki karyane Mbah Sukron Suwondo. Hebat kaya ngono. Kok tok garap sak-sakmu dhewe. Nek kowe nyeci aku ora apa-apa. Aku mung mimin bocah karang nek ora apa-apa aku nek kok. Iki karya besar Mbah Sukron Suwondo lho. Penjengan ada yang sangat jejek yang ada yang tak lerokin lho. Kijau. Lho, jengan ngeci aku rapopo. Tarik sis. Semongko. Gumat kayaknya. Malah gogroknya dosa aku nih maksudnya aja dikoyok ngepresesok. Menurut kaya besar Mbak Sukron Suwonto, rapare. Betul. Mbak Mimin, Mbak Apri. Dalam. Gue menangkal kampanye-kampanye negatif. Iya. Karo lawalan yang bumbul nyanyi wi, aku duwe lagu. Lagu ini pun menapa? Maling ngalok maling. Nah. Gue menangkal black campaign. Iya yeah. Black campaign. Oh, soalnya aku anyel kok. Aku anyel. Bu iki wis becik, bu iki wis becik, wis turut. Insya Allah tidak korupsi. Iya lah. Ewa jadi kok ono sing ngarep menjelek-jelekkan. Eneng ngono kuwi. Ning perlu tak tangkal kanggo lagu. Wong seneng nangkali anulis kanggo lagu. Ning nek dirasake tenan lara. Kados pundi menika? Maling ngalok maling. Yo, kaya napa? Diatur ki lagune. Yo. Yo, maling ngalok maling. Buka saking bonang. Ngati-ati Pak Jumali. Yo, Jumali ki nek awan. Wis rasamu iki. Siap, ya.
teko. Merana mrene ngingin lunut mulya kampanya to adol pawarta maling ngalok maling kenangan kula kumi maling ngalok maling kepake rika tangre maling ngalok maling lagu iki Mbak Mimin, Mbak Apri, nggo jumeneng meleh. Ini songwriternya tidak main-main lho. Penulisipun? Songwriteripun, penyanyipun Roko Mas Haji Anom Suroto. Ya. Wase mesti dhuwur ya. Heeh, penulisnya beliau. Lah sing aransemen aku. Oh iya, disempurnakan oleh Ki Bagong Darmono. Songwritenya sing ngangin Ki Haji Anom Suroto. Cakepane iki ya. Nyes banget ya. Coba dibaleni ya. Gimana cakepan sing rada kleru coba dibaleni ya. Sampeyan lu ning kene ngarepe ora apa-apa, langsung lungguh. Karo sinau. Karo nyeling yoga-yoga ono sing kleru sing anu bae. Tak tak tuntang tuntung tunggang ji. Sepuh ini nek gawe lagu. Lah nggih to. Mesti mat. Iki jeru ya lek dirasakne. Iya. Mbok ya padha ngrumangsani aja nyatur yen ora ana bukti. Ora nek buktine wis do nyatur, do ngelek-elek. Lho.
ngalor ngidul golek benere dhewe bareng digenake tanpa ana nyatane. Kita alus kok mung abang-abang lambe adu rasa sing prayoga mrana mrene mung pengen nunut mulya tanpa nyoto seneng adil pawarta. Ya toh? Gawe berita hoak. Iki ngene-ngene ya Allah ya Rabbi. Berita bohong. Maling alok maling konangan gulung kuming maling alok aling awak dhewe kok pangling. Dadi awak dhewe kok arep malah pangling. Maling alok maling pikiran mbok sing wening maling malok paling muni becik yen mung ngeling. Kuwi aja do tinggu ya. Nggih. Enek meneh pundutan saiki maca-maca layang. Sampeyan entuk layang ora? Nggih. Ya, tak wacane layange. Sugeng dalu Pak BG saking kula Mas Bowo WMC Klaten nyuwun lagu Sesideman. WMC Klaten siap nyengguyung Ibu Haja Sri Mulyani dados Bupati Klaten. Lanjutkan. Lanjutkan. Coblos lanjutkan Mas Jos Derek Wungon, Mas Sunar Sumberjo. Oh nggih, matur nuwun. Iki warga NU ning ngewangi Bu Mulyani, matur nuwun. Lanjutkan Pak Bagong saking keluarga Mbah Harjo Diun. Oh nggih, waduh. Mbak Waljinah iki nggih ngitok kaos anyar terus dinggo. Sapa Mbak Yuku iki wah. Wah, terus foto karo Pak Kanjeng Bupati Sepuh, wah geleling. Mbak Yuku nggih lanjutkan gaspol iki. Pancen Mbak Yuku nek kampanye malah ngungguli wong lanang kok. Lah pripun to? Wah, Mbak Yuku lan niku kondang keluarga cerewet to, Mbak. Tenang wis mulo. Pokoke kudu ngene sing meneh ana pripun. Wah, jan wis kemriwi kae. Lho, Kyai Putri menika malah moderator ulung lho paribasane. Nggih to, dari paribasan pas blonjo esuk-esuk, eh yo sesuk pilih opo kae. Kae bukti nyatane. Neng rewangan, sesuk ki mbok wis rasah mikir sing abot-abot, sing wis genah cetha. Sesuk tak kandhani ini lho, Kyai Putri luwes alus malah piye. Jane pelek klambi opo edok, nek wis gelem tumandang. Nggih. Betul. Saking Mas Warsito Ungaran, mari kita majukan Kabupaten Klaten. Oh nggih. Jos Ibu Sri Mulyani. Matur nuwun. Wah. Pokoknya digelurakan terus tanpa kendat, tanpa leren. Assalamualaikum, ujung telu MBG Derek Monitor semakin sukses. Salam kagem Jeng Apri Mimin Podang Kuning saking Mas Tarno Tania Jaya. Iki nyuwun suarane Mbak Wida sik Podang Kuning iki jalukane Mas Eko Surosen krempeng kebak. Iki tenan aku ora ngapus iki, tetep ngongon iki. Kedah Mbak Wida nggih menika nggih. Oh nggih. Kang Le ugi Mas Pur Cepu SBA. Nyuwun suarane Mbak Uvida. Monitor selalu Om ya. Ora wani ngudis e. Mangga Mbak Uvida. Ya Wid, kaya apa? Digawe jaranan ku ya ora apa-apa sing kedua. Oh ya apik iki. Upamane suarane Mbak Uvida karo Mimin iki apik Mimin umpamane lho. Ning wong bener krenteke ngati sing nges iki sing nyanyi Mbak Uvida atau Mbak Uvida? Oh iya. Dikae sing suarane apik Mimin pun boten mesti senengan. Engko Mimin kutut manggung. Lah ya ngerti ya nek bako ya kene lagon sing abot. Mbak Apri. Halo. Kirim-kirim mboten. Nggih menika. Pripun? Lagu-lagu napa monggo diperintah. Mimin lover, Apri lover, mesti enten penggemar. Jenenge napa? Sukipan Fans Club. Sukipan Fans Club di mana saja malikipun ingkang kagungan KTP Klaten. Ya, pun kesupen tanggal 9. Hukumipun wajib? Hukumipun wajib nyoblos nomor 1. Lah, katok petangan ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Wonten salah satu Sukipan Fans Club, mesti wonten Jepang. Nggih. Asli Klaten. Kok ya nyoblos ya bening kono ya. Tanggal 9 ora ning kono, Lik. Mbak itu dari Jepang nyelake waktu kondur tepuk tangan jos iki lho apik iki pacarku rolas ya tak kon nyoblos nomor 1 kabeh jeneng lha mau tak bribe kok lho ngono lho nek titenono nek kowe tak gara-gara nyoblos siji kuwi salah satu kriteria untuk mendapatkan didik aku iyalah rolas iki sapa wae juragan bantak kuwi. Orang aku pomongane yogane Pak Biki ana siji. Sapa? Yogane Pak Tomo siji. Dadi kabeh dalem tak paten siji-siji. Dadi nek sapa sing kaya katut lho kuwi trik kok manajemen kok ngono kuwi manajemen. Karek sis. Semangka. Eh nek kowe iki ya ora semangka to. Tarik sis. Gedang. Omonganmu alus sing horor lho. Lho kan buah-buahan. Lho gedang emas. Ngedan.
Iya Mbak Wida. Ayo sampai aja meling Mbak Widas lover yang ada di Klaten. Iya. Kudu no. Hukumnya wajib. No no no. Napa enten pengembang? Lho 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 sampean ki senengane ngono lho. Apa bang-bang titilmu ae kon kene. Niki nganggo pawon apa mboten niki? Mboten sah, langsung mawon. Ya meling sik Widas lover ngono. Lah ya Allah. Ndang cepet apa? Selamat malam Wida lovers, selamat malam Wida lovers. Di Kabupaten Klaten. Yang ada di Klaten. Jangan lupa. Jangan lupa. Pilih nomor? Pilih nomor 1. Iya, iya aja. Ngono kuwi, dadi kuwi do ndi masa dhewe-dhewe iki nek dilumpukke wah luar biasa. Ngono lho. Rombonganmu arisane ya ora pri. Ya iya no, kanca-kanca mesti ra genahke diajari men dadi genah, dadine sok nyoblos kuwi. Sesuk diakomodir ndek kepentingan opo? Panjawan-panjawan kucing ra genah ra ya didianmu kuwi. Ya ora pokoke ayo nyoblos. Oh ya kowe men diperhatikan ngene-ngene kok men iso kaya ora kaya aku ning kowe sesuai bidangmu. Lah nggih ngak dhewe sensus ning pinggir dalan kae kanca-kanca sing ning kono kak dhewe tak ya wis to. Heeh ya wis disampe. Sosialisasi rincang-rincang kaum minoritas yang masih di jalan. Iya. Kalau wingi kula terjun kali Mbak Mimin mensosialisasikan iki. Yo apa wae diajari becik. Nah, edukasi. Iya. Nggih, sip. Ya, Mbak Wida, dijogeti karo Mbak Sukipan. Oke. Nek Mimin nek meling karo anak buahe kejem kok, Mbak Apri. Pripun? Mimin iki kanca-kancaku sing do seneng karo sing jenenge Mimin. Kudu nyoblos nomor 1 Bu Sri Mulyani. Nek ora, jak gelut. Lewat. Lewat. Nandar apa nakal lho, Le. Bujumu diatur. Kowe nek kene-kene tamu lho. Yuk, lagunipun. Oh,
sukses selalu di Dua Ci. Terima kasih. Jika kemimin saja. Iya. Kebar iki kok ngadeg ya, Min? Nggih, ngadeg. Oke. Men terpacu adrenaline kok ngadeg. Nah, anane enak. Yuk.
Mbak Widas Lover Tangerang Selatan Monitor Den. Mas Mateus ya. Iya, Wida Lovers. Iya, Dede. Arep Tangerang tekan kene nek pancen yo ngefans iki yo ngefans. Oh iya, tetep monitor no. Iya, bisa. Piye? Saking Mbak Yuda Kediri derek monitor Pak BG. Nyuwun Mas Agung Bowo. Agung Pengging. Mangga diaturake. Menika wonten malih Mas Haryanto Tumang. Mulih sundalu mbiki derek monitor. Ugi derek ngadmin wonten ing Bagong Group Channel Mas Haryanto Tumang. Salam budaya matur nuwun. Semanduun Mas Haryanto Tumang, semangat. Mbiki saking Cibiru Bandung derek Wungon. Matur semanduun Mas Toto Cibiru. Dan nuwun saya pamirsa. Nggih. Assalamualaikum Budi FKBDI Indramayu. Fanski Bagong Darmono Indonesia Indramayu. Tak kira Budi gapit. Turu orang omasane. Matur nuwun. Wassalamualaikum nggih. Pokoke menika kudu digayangke Mas Agung Benging. Nah, menika anu melih enten kundutan melih saking nggih. Saking Pauji Pesek. Kula monitor Bapak nyuwun lagu dipun bawani Mas Anggi Duh Wong Ayu. Katujokaken kagem sinten menika? Mboten nak. Ora iku senengane ya ober-ober lho mbok ya. Ora usah gawe horeg. Senengane kok gawe horeg iki lho. Kula nek Bapak kan sensitif mboten kula anten yen ngeten nggih. Mas Lek kula nggih monitor, pesek nyemen lagu tembang kangen. Oh nggih Mas Bayu. Nggih, matur nuwun Mas Bayu, istirahat dulu. Ya. Tidak boleh nyorek wayang, tidak boleh mewarnai. Tidur dulu ya. Besok mau dalang, tidak boleh nakal. Nek kok nek ora bubuk ditenono engko. Ayo, bar iki bubuk. Sabar, Mas Bayu nek ora bubuk jawar ya, Min, Amri. Ayah Bayu istirahat. Masih ada waktu kita bersenang-senang. Ayah Bayu. Anu Pak Min, ngene lho, Mas Bayu ki saiki sampe nang omah ki mulas wayang. Oh ngaten. Termasuk wayangku ya dipulas. Lah kayak iki keselen, mula tak aturi istirahat bengi iki. Ya boyoan niku. Butuh supporting dia, Pri. Waduh. Apa bareng kowe mulih klaten aku tak langsung ngono. Supporting. Aku ya. Loh di sinilah peran seorang wanita, Pri, dibutuhkan. Wanita berjalu. Apri. Ape, Pri. Ape seneng aku ngomong berjalu. Kita oleh hujan majleb. Malah padhes ngono lho. Iya. Umpak-umpakan langsung terpatah. Ya, Gong, dibawane, Gong. Lagune tembang kangen bawane, Gong. Mangga, Mas. Karo nggawa saksofon, Gong. Dibawane saksofon. Ya. Cangleling. Aku pengen ngrasake sebulanmu, Mas. Ya, engko lungguh ning ngarepan nek kira-kira ora iso ngadeg lungguh ning tengahe, Mbak Mi ndak apri. Senengane kakehan alasan, Dek. Ayo ge wis cacek ngono. Ayo, Mas, ndak darani anu. Cacek. Ndak darani kok lumpuh layu rene, Mas. Cacek. Anggit, anggit, kalau dia tidak mau, saweran jangan dikasih ya, anggit. Mangsa ini gue tambah-tambah kok, ra. Apa Mas Agung, ya Allah? Kok ya mantane apri? Ya Allah, mantane apri kok jatuh ya. Ya ampun. Ya ampun. Ratu Mbak Cucuan. Ya Allah, lah mulo kok rono terus Mbak Rene nek ra dianggep mantane apri kene. Iki kok mah dadi mundak tuwi ngono to iki ya. Pikirane abot tak. Jare dadi Sunan, Gong. Sunan Kuning. Aduh. Kok kenai ya? Iki ya, Mas, bawane napa iki? Sakarepmu, do wong ayu ya ora apa-apa. Apa kangenku ya ora apa-apa, pokoke tetibane tembang kangen.
yening tawang. Boleh, boleh. Ana lintang. Dikirim go sapa, Gung? Agem bojo kula. Ngopo semu ya? Mbak Kenes ta? Nggih, to. Dari kita apa? Aku gerdir ke Mas Dimas kok. Orang ngeling-ngeling. Aku kelingan. Sapa? Ono gini to. Sok tau ben. Eh, iki aja sok muni ndari ya. Lepipun. Dari cah Wonogiri iki aja sok tok nek kemene. Ono sak bulan baleni. Kok manung kok nduran ndari-ndari iki sapa Mas aku? Malah kowe kerep nduk terus. Cah ayu. Aku ngenteni nek gambarke wong ayu ya ngadepi apri, nek wong tuwa ngenteni ngadepi aku wong ayu ya apri. Yo wong nek ngrumangsani malah jos. Ya min. Lah nggih. Ha iya. Apa ki nek didadaki wong lanang didadaki. Betul. Wani berbuat wani tanggung jawab. Betul. Jangan mau ngobrol janji. Ya iya. Janji semu, palsu, kebohongan. Dolan aku ndi to dal. Oh, daliku ya gesot. Iya. Marang meko. Misuh lho di peng-peng ini. Sun. Sun takon pak wartanding. Pak wartanding. Aku lali ya pak. Aku pak wartanding. Pokoknya aku lali kok ya. Ya udah ya aku tuh. Bener ya. Wartanding lagi. Balik nih sih. Sun takon war tani kok pawar tani pawar taning nirengki regi ya maaf lali kok ya ning tenan kok Mbak Mimin aku ora agungi dadi lan tresnane ya liripun tenan piyayine andangan lho kok kowe kok ngarai tremen lho nandangi padake maling ya. Eneng tangan iki maksude iki wonge entengan rigen ngono lho. Tur lomo. Oh iya. Nyahnyo. Biak biuk. Sing dinyahnyo ya apa Pak ngono ya ora enak. Biak biuk iki uwuh. Ning kurang prihatin. Ga isa. Jaman gunamu arep ayanku sur malah udan ya. Tangan koyo ngono aku ngerti aku melu. Kotaku telu keproh kabeh gunamu. Aku mangkat sore. Karo kowe nduk dikayo sore rono ya Allah aku iki. Utang apa kowe rono bu separo tanto. Janji. Janji, janji. Janji, janji. Janji, janji, janji. Ah niki versi Durma Gati. Janji, janji kok dadi banci-banci piye to kowe iki. Sembrono. Ku eling. Sumadot rasing tias ingsun. Jaluk relawan jupuk kursi Agung ben lungguh kursi karo nyeksufun. Soale dheweke ora nggawa. Oh lungguh wae. Ora sida. Kursi sias boten. Kursi Ardi nek Ardi. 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 Endi wonge? Men. Endi wonge? Men. Oh, turu. Alah, oh. Oh, iki Mas Nardi, ngene iki. Le. Kira wong. Jan ketok asline. Asline gaweane apa, Mbak Apri? Manol. Ya cukup balik ke Manol ya di kartu anggota lho sak. Kok kartu anggota? Ya aku dudu anggota. Iya. Tukang sung-sung ora waton buruk kudu enak angkoni ya enak nomere maksud e. Nggih. Tur bisa dijual.
Waduh. Apa nih? Yo nomor iki. Oh iya. Ya, tekane dingu. Ni mas ingsun marsapa sinak san lan oh dalik kene golek rai iki nek ngoneke kancane sak geleme dhewe iki enteng men ya biasa ae derane kok sinak senan bumi langit. Yanto, kopiku kleben lemut. Kayak gini toh. Tangi sing tias. Wah, anu. Ana undang-undangan lek. Jengke bolo niku. Kayak MC bolo. Ngenteni padang rem bulan. Ya wis kono. Saiki saksofon ning kono ae. Saksofon. Sesone nggo tali, nek ana nggo dadung. Dijiritke gulu ngono saksofone dadi. Oh ngono, ya wis ngono ra apa-apa, ra kursi ra apa-apa Mas Agung. Lampe ning sapa muni kursi rodong. Siap-siap tenan. Bantati nek ora sia-sia ya. Mas nek iki kanca iki didongakne sehat Bagas Waras. Aja kaya nek iki urusan kok ngene aku ra terima Mas. Mas kok yo perlu tak bela. Kok kursi roda teken. Malah. Ya. Kok jek meger-meger. Aku padamu ku. Tenang wae. Kowe dikroyok kancamu mergo kancamu tresno karo kowe. Nek bontot, rinto, anggit sing empul ora sayang karo kowe ora bakal kowe dingono kowe. Kowe mergo saka cintane padamu. Saking gambuhe ngrasak karo kowe lho. Mergo anggota Gapero sing nyelih dhewe iki mung kowe kuwi. Kok nyelih toh, nyeleneh. Iya. Yo, kayak apa? Maka, yo, tadi ke, nene, nene, nananane. Caga, caga apa? Bikin dua cepet, satimen ngapa? Dicepai, jaluk ya apa? Jaluk, caga, pirang meter. Oh lah, ngono lo. Anu nganggo dimek sih sana. Iki ora yoga kan yang musisi. Musisi. Sisi. Ngono sisi. Ditese. Iku du yoga pemusrik. Ya. Maki ke maki. Yuk. Kayak apa? Dateng ke. Agung. Bye. Saksofon. Dateng. Thank you.
seseke tiba lagu di slow tante aku mung tansah setya ngateni bali indah aja aja tenang wae tak macam-macam nayang Badar juglo Badar Sugeng Dalu Badar Mbah Haji Sutarno sponsor hik malam hari ini terima kasih Mbah Haji Sutarno ora njaluk lagu nggih Om Joko njaluk lagu apa ora tak nei ora nyaweri oh la piye to iki ngono iki sawere iki ora mung nyamur iki dibeleh nek kuwi ya lurah jenom lu di bojo wah bejane Mbak Yune kerak-keruk iya monggo dipun aturaken lagunipun nah iki nyuwun suarane Mbak Tika Banyuwangen ganti Mbak monggo Mbak Tika. Ya gini Pak. Ayo. Mbak Tika Ambar Ketawang. Mbak Tika Ontosino. Ontosino Car Wash. Car Wash. Iki sambene nang omah nyuci mobil. Sing modali nggih kula nika. Alah, apa-apa kok diklaim. Rumangsaku. Kula tangane ngantek brotot antuk isuk wis brobos mobil.
Iya. Menapa lagunipun menika Mas Bagong? Tembang Tresno Mbak Apri, Mbak Mimin. Tembang Tresno garap Banyuwangen. Nggih, menika. Lagi jam 23.44, engko jam 4.44 leren. Rambuke lakon madang. Heeh. Ijik. Ijik no tenang. Ya, diatur iki. Madie. Lagune tembang tresno ning lambemu, Mbak. Bayang apa? Dados. Sini langsung tanggap ning Sasmito nyekel tabuh Bung Beri terus tangane medung ini lah ya lah sombong nggih nepuk dodo berkah sedaya nggih menika nggih pripun seneng ki ya Mbak seneng ki ana sing ngantuk kula ki dadi saiki wis dan karo jenengan matur nuwun Pak Lho Mbak saiki jenengan kalih kula nggih pokoke lahir batos gitu kali kanca-kanca dalang kranten nggih lahir batos muga-muga seduluran selawase ya Mbak Mimin. Amin. Nyatane kula nggih mangotong-otong ten putih-putih Pak. Mayit opo kowe datang-otong. Arek ngaturi miji bintang tamu sinten kono neng ora ya saged ning nyatane kejaba asah pemerataan dengan kok yo ya ampun Mimin karo Apri kae ya tak kukuping. Lah nggih.
Mas Pangge kali Mas Kardi matur nuwun dulur mulya jiwiring bersatu sembah nuwun rawuhipun. Tak kirimke kanggo para relawan-relawan dulur mulya bersatu Mas Agus Kenaiban, Mas Ardian, Mas Arif, Mas Budi Triyono, Mas Haris, Mas Hartono kabeh Joko Mulyo Jumali, Jumali Kenaiban, Mas Kardi Serenan, Mas Kis Kwarasan, Mas Mus Jalil, Mas Narwojo ya. Kabeh wae lah iki sebutke banget tok saka kae ya. Mas. Ayo diatur iki. Sing durung nyuwara Mbak Maratus Solikah mau ki pertama iki urung marem, harus kedua kali. Maratus ini raping pindho ora ngono. Kedua ping pindho. Mun ate ngresen kase kula aku nek raping pindho ya ora idik, lha nggih ngandani. Sok curhat dari hati ke hati. Kyai ngono ki nek mung haus. Angger Maratus munggah iki kowe ngerti ra Mbak Mimin? Pripun? Angger Maratus munggah iki sing seneng iki mung hari karo gendar. Nek kon nyoson karo Mikno Mikno. Gareng ala yo gak piye. Mikno Mas. Oh latu. Presno, Presno. Oh, bareng. Ya, jemeneng Mbak Maratus. Monggo Mbak Maratus. Saiki anu kok piyayu betok Mbak Maratusi. Sampeyan iki dodol apa sampeyan, Mbak? Salad buah. Halo. Halo, Mas. Dalem, dalem. Salad buah. Apa nih, Mbak? Salad buah. Apa nih? Terus wonten kikil. Lawu-lawu, kikil. Kikil. Sampeyan nggo kikil apa ora? Lho, panjenengan ki kedah ngraoske kikil lho. Wah, tenan. Kenyil-kenyil padhese. Kenyil-kenyil ngopo piye-piye. Wah, kenyileng nyunyur. Kenyil kok nyunyur iki meneng. Rodok alot. Eh? Kan ana cara rodok alot kok kikil iki. Alot kok wong poel alot to. Sing nyapat kudu kok ngene-ngene. Alah, alah. Alah, kulahmu. Terus kula nggih. Nggih. Sak anu dodolan niku. Apa? Sambel welut. Alah, alah. Welut. Sing nyekel welut sampean dhewe. Wong nggih, tur kula mesti kula milih. Kula milih welut sing ireng-ireng niku dawa-dawa ngoten niku. Walah, lah. Pokoke nek mboten sing gedhe-gedhe mok. Wis, wis. Pokoke intine marat iki haus darah. Tekku sambelen, Mbak. Anu welut, welut jeneng kemaka lho, dawa-dawa. Kan dibudidayakan lho, nek welut sawah kan cilik-cilik. Nek welut dibudidaya rak gedhe-gedhe dawa-dawa. Oh, ngono. Dingu ning tongkat dadi budidaya karo sing mung liar kan beda. Welutmu termasuk sing ndi? Sing anu budidaya, budidaya. Nang opene gak digecek. Wong ya ora iso apa-apa. Apring iki muni gecek iki jare katak le. Sampe ora iso apa-apa dadekke dhuwit ini pri. Dadekke sambel. Manisake. Nggih. Anu ya, Jaipong tetepan ya, Mbak. Aja ngantek kendu barisane. Iki lagune Bajidor Kahot. Suwira metu. Bajidor Kahot. Sesuk nek mriki meneh mang gawake kikil mergo Ardi niku. Nggih. Senengane kikil. Oh, ngaten. Nggih. Niku angger iki. Kowe anu pengin kikilku apa ora, Mas Ardi? Pengen bantere rak ora. Angger yo. Yo angger yo. Langsung men nggih Mbak Maratus, nggone wekdal. Menika jam 23 lebih 52. Iya. Iso cakilan barang. Anu engko butane ijo ditakene. Terus urung mati to mau? Urung. Lah aku nek le mateni ketok tenanan ya. Iya. Butane ceklek-ceklek. Yo, monggo langsung mawon. Monggo Bajidor Kahot. Dados. Pak Amri, juga Pak.
Ini mesti apa nih? Kumpulannya ya pas Mbak Apri yang gelem joget jare suara montro-montro tenan tenan Mbak. Sukses selalu Mbak Apri di karirnya. Amin. Pokoknya sukses.